nyaket. Jiwit, Pak. Ameng dijiwite kaya bebek. Ayo dipaan prakteke saiki amanah kok Iya, jiwit iya, tondo tresna kok. Jiwit ya Wong jiwit. iki nek aku jiwit kowe iki kae iki asine lara ati. Mboten menika papan pamundutan kok menika penggemar kok. Aduh, Pak Tin. Mboten dados menapa. Pak Tin. Meleh, Pak. Kaya wong gatelen, Mbak. Tenan. Betul lah. Lah iki baru ditutuk e. Kang Mas durung permono anginipun maos ingkang pungkasan. Sing ngisar piye? Mbak Apri tulung dijiwipke, monggo Mbak Mimin kasuwun dipun ruket. Dirangkul. Nah, ra yo mati praktekke to. Aku nek kon pring dilincipi lho. Iya. Mbak. Mbak Mimin dipun ruket. Tutuk. Menika amanah saking Bang Kuat saking Sekjen Ronggo Lawe. Iki kudu Mimin. Niki sanes Mimin sing panyunan ndak ndarani aku wong wedok geleman. Niki pamundutan fans panjenengan ateges panjenengan iki melu nyengkuyung pagelaran panjenengan mok mungkon krangkule kok njen menyakiti banyak orang lho niki. Lho. Ayo. Modal kowe. Wes sah lho ya. Kelintang-kelintang numpak andong ngabel klingklong monggo Mbak. Raya sae kosokan nopo. Adi ngajar, adi kaya sembarang. Iringane bulan ilang sembarang iku ora suara. Ora jamblang komandan goyang sembarang. Alah le dandan iki kaya ya. Lah pripun lho Mak Cange? Wis ora sok dingkluk-dingkluk ngono kowe. Kaya padha lanange kok ora. Rumangsaku kok tukang rias saiki kok pinter-pinter ta, Mak. Lho pinter pripun to? Tukang rias ki iso gawe kulit trepes iso mlembung. Iya. Mboten namung panjenengan. Lah kula sing Mbak Yune bendina amor. Nek wong dandani suwe rak nggon make up wajah. Utawa sanggulan paling ora sak jam 2 jam. Lah suwe kok gambar dodo men ana kalene men sajak putah-putah. Maksudmu apa? Wong piyai kakung ya mudeng nek kowe iki asine iki ya kopong. Kowe iki ora terus kaya Ya maksudmu apa? Nek ngono aduh dandan putri ana sing seneng ana sing ora lho dadak tok ento-ento ngono. Ya jenenge nyari roh busana iki ben endah nek disawang. Ya nek bukti ra apa-apa ndang berdaging kelek diklumpukke kowe kok lemu. Aku gak lemu tamu-tamu nganti aku le jawab lek ku jawab karo netizen iki bingung lho. Netizen. Nganti bingung lho Mbak Limbo. Anu katanya Mbak Mimin sama Mbak Apri itu laki-laki dandan perempuan kok Mbak Apri itu suntik implan gitu loh. Iki implan apa-apa iki jane implan apa Bagor brand. Bagor brand piye lho? Iki carane ben iso ngene. Kowe tuku kresek Indomaret, isen ana wedi didekek ngisor terus disuk ngene lho. Ra is wutah-wutah kaya tenan. Gila aku nyawange malah kudune nyawang ngono resep malah umur. Nek sing asli iki malah ditutupi ya nek Mbak Tati ngono mesti rada diunggahke klambine. Kowe kok malah tok pletrek-pletrek ini maksudnya apa? Rumangsaku. Ana kebaya kok etuke simbar. Kok simbar piye to? Aksesoris kok simbar. Nggih. Niki mungsuhan lho karo sampean. Lah kok mungsuhan karo pripun? Mbak Mimin. Yo. Mungsuhan. Mungsuhan. Lah Mbak Mimin ki memelihara wedhus kene dodol sate wedhus. Dadi dhek arep mangan iwak iki mesake. Mboten kudune nek pengen wedhuse laris enten pembeli itu malah seneng malah bingang. Ya sesuk kowe setor wedhus rene ae ta, Le? Ya ora wedhusku beda kok antik kok. Kok antik piye to? Wedhusku tak kabeh kok, Mbak. Alah, galombur omah Maido. Apa? Kae rungok. Kukuk. Sik, ora kok kuwi. Lah pripun? Ora iki mau meneng lho. Aku jejer iki meneng lho. Lah begitu ana banci loro munggah kok jegang-jegang.
Nyun sewu lah padake adek iki balung tok ngono apa piye kok banget lho penyanyi menika. Wong padha-padha apa ya gandane beda nek piyai kakung karo wong wedok kira ya mboten benten. Oh nggih. Penonton Ampun nyaruput lho panjenengan ampun nggodha kula lho iki tak leren lho. Ora arep nggodha aku. Iki pirang-pirang dina ketemu terus lho ampun ngeridu atine wong wedok lho. Wis. Ngantek ngrembug Sukino tak kuampet. Ora iki pancen tak lilihke sik men ra apa-apa. Sok tanggal 1 yo ketemu. Bola-bali ketemu pancen tak jaga sik kok men kono ra duka men wayangane apik. Biasane wong lanang gegodha wong wedok ora terus pikirane nang ndi-ndi. Iki pancen ora tak godha sik harta tahta wanita kuwi godaan ngalam donya sing paling abu. Nek wanita kok kala menjinge munggah midun aku. Ora kudu aku. Digodha harta Pak Seno nyatane diparingi rezeki sing luar biasa, ora kengguh ning malah manfaat go banyak orang. Iya, wis bukti ya ta. Digodha paribasan kepopuleran beliau ya wis luar biasa. Ora sombong, ora takabur, malah tinulat dening dalang-dalang muda sanesipun sing nulat kridane Pak Seno Nugroho. Lah sing godha wanita iki rak aku terbukti. Lah iki kok kegodha apa ora ya? Aku ora ngerti. Nyatane karo aku ya kaya ngono kowe ngerti dhewe. Kaya ngono ki piye cetakno lho, kowe ra sembrono lho. Jane ra tak bahas lho. Mula harta tahta wanita cetha to. Kepopuleran sudah tahta seorang dalang nek ditampa semalapisan masyarakat. Ya sabete, ya wicarane, sanggite ya wis ditampa hebat. Kekayaan ya ora kurang-kurang Gusti Allah paring lumeber. Ning nggon wong wedok iki wong lanang sok ora kuat. Iman kuat imine kuwi lho sing ora kuat. Nah, lho nek wong anu ya mesti ngono. Lah iki masih perlu ditatar lagi dibuktikan ke publik lho. Nek perkara imin ki serahno aku. Tak tekake engko. Kok jenenge nekak wae. Sukimin menang banyak. Wah. Mula kaya iki iso manjing ajur-ajer. Kok iso cerak wong lanang ya ora apa-apa, jenis kalamine lanang. Cerak wong wedok ya ora apa-apa, nyatane dandan wedok dadi fleksibel. Dadi nek Pak Seno pengen piye? Ya ora apa-apa, tak selenggarake. Pengen babakan nggon seni lho. Nek perkara liyane kuwi engko intern. Aku pancen biyen wis biyen ngampet pengen. Pengen apa, Pak? Pengen dupak. Pancen wong lanang iki no di sepira tresnane wong wedok iku ora kudu dialembono terus. Terus kadang kala disaruwe, kadang kala disengeni. Disengeni iki ora kok ateges ora tresno karo pasangane, ning dibenerke mbok mono babab sing ora orang prayoga. Lho, nek aku ngono kuwi njikok positife kok nek aku ora kok terus disengeni wong lanang purik. Disengeni wong lanang purik cerita karo tangga-tanggane jenenge wong lanang asor ning karepe tangga-tangga. Lah kowe nek karo wong lanang disengeni ora? Aku ya kalau kerja disengeni, sok kadang disayang, sok kadang dikerasi. Aku nek ra keras ra krasa kok. Anu iki lho maksude dikerasi omongane iki lho, soalnya sudah rungu lho nduk aku. Sukimen malam ini kok horor sekali. Maksudnya sudah rungu nek ra keras ora krungu. Soalnya Sukimen malam ini horor karena dekat anjing. Mas ini kok ndagel lho. Mas dengkul apa? Pak Buanting ambiar. Iya. Niku napa to niku lho. Angsal 3. Pundi simbolisipun pundi? Oh menika. Ayo disimbolis nyun sewu. Siji wae ku pecah. Nah, menika matur sembah nuwun. Iki ndok bebek apa ndok asin to, Lek? Ndok wong. Yo ndok kena ndok bebek dadak tekon kowe nyawang. Cetha iki ndok bebek. Iki bener omongane apri. Lah cetha iki, lha nggih cetha iki ndok bebek dadak lambene Sukimen elek tenanan. Lah cetha ndok bebek kok dadak tekon ndak padake kula iki wong lamur apa pripun? Iki cetha ndok bebek. Sembrono lho kowe ndok wong kok digawa tekan nang ndok sing diternak wong. Kan ana sing kewan berkeliaran kuwi lho. Lah dadi kan lho iki diternak karo menungsa, dadi dibudidayakan. Ora nyandak kowe akimu jongkok. Ndok sing dibudidayakan manusia kan ana hewan liar. Terus ndok sak nggon-nggon nek ning sawah kae ngentit. Lho kae hewan liar lho. Ning sawah kan ngentit, ning iki dibudidayakan. Dadi pangane uga dipersudi, kewane aja nganti stres. Engko nek wayah brodoli dadi bebek wayah kawin kudu wis ngerti. Bebek agek brodoli wis ngerti. Ku nek secara produktif didol dadi bebek pedaging. Ora nyandak kowe akimu jongkok. Marketing murahmu bengok. Kowe saiki rene nek ngarani akiku jongkok bebakan ndok ya. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Ndok kalkun.
Anu ndok apa? Ndok asin. Lah apa? Ndok dikukur. Apa? Piye? Iki pokoke banci loro iki cangkeme elek kabeh bengi. Nih ya bener, Ding. Napa meneh esuk-esuk Ora. iki? Sampeyan ki mau let sedelo tak pikir bener. Wah. Lah nek esuk kae wah. Lah saiki tak bedheki. Ngapa? Ndok bosok 10. Dicikuk 4 gari piro? Garek 6 no. Salah. Lah pira? Gari guang. Bintang tamune Pak Seno kok ngomong ndok bosok. Gari guang. Ya, sesuk tak. Saiki kowe cak loro tak bedheki. Nggih. Masalah ndok. Ndok karo pitik dhisik endi? Anu cetok dhisik pitik lagi no. ngendok. Nah, Bocah wingi sore bocah pitik sik lagi ngendok. Ndok niku ora asale saking Ndok karo pitik pitik. dhisik endi? Dhisik pitik. Dhisik pitik. Pitik saka apa? Ndok. Ndok. Ah. Lah piye, Lek? Anu dhisik pitik. Ayo, pitik saka apa? Lenot. Ndok. Ndok. Nah, berarti salah. Lah ingkang leres? Dhisik endok Oh. Lah ndok saking pundi? saka pasar. Durung mesti lho. Lah piye? Aku gak saru meneh gah. Aku dipancing aku gak saru gah. Aku wis bola-bali aku matur. Mimin dan Apri meskipun laki-laki kesengnya perempuan, Iya. saya selalu stay dengan guyonan yang elegan sing Iya. aja groboh, aja Nek saru. angger wong ngomong ki rak ben ora dadekke penasaran penonton ki rak ya kudu le janah ngono lho. Kok ndoko pasar kok ora mesti ki ndok le piye kuwi. Ana sing rako pasar. Ana sing ning kali barang. Oh, min. Dipun waos. Nggih. Monggo Kang Mas dipun kula wasaken Kang Mas. Ora usah tak watani dhewe. Kersanipun panjenengan pakaryanipun ragi sumpah. Moh, wis ora usah. Kula ngendang-endangke. Ora iso. Salam kagem Mbak Apri kali nyuwun tulung dipun jiwitke. Iya. Kalian Mbak Mimin tulung digecekke. Nyun sewu kula waos ndak ndarani aku. Aku derani gawe-gawe ra gelem. Oh sing aku ndak ndarani wong iki aja nganti Ngisor dhewe. Mbak Apri tulung dijiwitke. Mbak Mimun, Mbak Mimun. Kose Mbak ayo nek iki tenan. Ingkang pungkasan derek kintun salam kagem Mbak Apri kalih nyuwun tulung dipun jiwitke. Lah dijiwitke sik. Lah wis soalnya iki amanah lho. Sing jiwit sapa? Kowe Pak Seno no dijiwitke. Ah. Lho lha apa-apa lho niku amanah lho penyan dosa lho. Mbak Apri tulung dijiwitke saking kula Sekjen Ronggolawe Bang Kuat lho jenengan dosa lho wis macake nek ngantek iki amanah dijiwitke ayo rono nyaket. Jiwit, Pak. Ameng dijiwite kaya bebek. Ayo dipaan prakteke saiki amanah kok Iya, jiwit iya, tondo iya. tresna kok. Jiwit ya jiwit. Wong iki nek aku jiwit kowe iki kae iki asine lara ati. Mboten menika papan pamundutan kok menika penggemar kok. Aduh, Pak Sen. Mboten dados menapa. Pak Sen. Meleh, Pak. Kaya wong gatelen, Mbak. Tenan. Betul lah. Lah iki harus ditutuk e. Kang Mas durung permohonan nipun maos ingkang pungkasan. Sing ngisar piye? Mbak Apri tulung dijiwipke, monggo Mbak Mimin kasuwun dipun ruket. Dirangkul. Nah, ra yo mau dipraktekke to. Aku nek kon pring dilincipi lho. Iya. Mbak. Mbak Mimin dipun ruket. Tutuk. Menika amanah saking Bang Kuat saking Sekjen Ronggolawe. Iki kudu niki sanes Mimin sing panyunan ndak ndarani aku wong wedok geleman. Niki pamundutan fans panjenengan ateges panjenengan iki melu nyengkuyung pagelaran panjenengan mau mung kon krangkule kok njen menyakiti banyak orang lho niki. Lho. Nyun sewu niki bukan kula nek kula dhewe kosek-kosek kula dhewe lho. Nek kula kon milih kula kosek nyun sewu lho. Senajan to panjenengan dalang kondang nyun sewu nek kula pribadi nyun sewu kosek ning menika pamundutan para fans penggemar. Lah ya pun beda to, Pak. Neng kowe iki nek arep njaluk Pak Seno ki rak ya sing ngaluh tumrape wong wedok. Lah kok wong wedok kok kaya gali ngono njaluk kok nginang ngene. Kang Mas. Nah, Menika pamundutan para panggemen PWKS penyen Pak Seno pandemen ringgit. ya. Kula kan penyanyi rak mung karek nglakoni. Nggih to lho, menika wae saestu to. Anjing. Coba ke kertas sisik. Haji monggo. Tak buktekke ora. Monggo Kang Mas. Lho, tenan to.
mentelmu men. Ah, Mbak Apri dipun jiwitaken. Nggih. Kalian Mbak Mimin tolong dipun peluk. Lho, nanging gandeng Pak Sino menika nedeng mayang dipun wakilaken wingkingipun Pak Sino. Wonten to, Nggih. Cekep. Ayo, Pak. Ranggo kapan? Ayo. Modal kowe. Wes, sah lho ya. Wes. Apa ora kaya dikekepring ngori? Aku mau bengi ngimpi apa to, Pri? Kok harapanku ra sesuai karo kasunyatan to, Pri? Lah wong ganteng iki kaya ngono kok ya ora. Kok mbok kudune iki dinikmati ngono. Mbak Mimin pengen melih. Kang Mas jangan. Kowe nek ono rupane kok kalkun. Kleru lho, Pri. Lah piye? Bola-bali aku ngomong. Heeh to. Nek misal iki kan paribasan koncone Pak Seno, partner. Sesuatu yang bisa dilakukan sendiri ojo diwakilke. Awake dhewe ndek pembantu rumah tangga bukan semuanya diperlakukan pembantu rumah tangga. Iya. Bola-bali aku matur, godhok wedang pembantu ning ngladekke tetep garwane. Nyepake spray pembantu ning wayahe kumpul bojo tetep karo bojone. Lah kok iki diwakilke? Lho, tak kleru gede to iki. Wis aturane cetok pembantu utawa asisten mung bantu. Lah kok iki ra dikersake malah diwakilke nek aku diselenggarake iki piye Ngono kuwi maksudnya? tergantung prejengane. Lah prejenganmu kok kernet terminal kerten ngono kok. Kenteng ngono kok. Sing alus, njaluke sing alus. Pak De nyan lenggah rumiyin nggih. Nggih. Kok terus disa. Kok Pak De? Lah pripun? Iki umure karo kowe padha e. Oh nggih to. Oh. Apa kleru susu kedaluwarsa ya kan? Oh, sing jarang keluar ngono nduk. Dadi men apa ngger iki ora nggo sing bagian wis ana. Ayo no. Napa, Mbak? Kok sing ngajari aku. Apa? Ya ora apa-apa to apa ya. Ular kambang yo karepmu, gambir sawit yo karepmu kok ndedak tekon aku. Galaken to men kowe. Lho kowe nek ra tak galaki ra tekan dalane kok. Alah nganggo bokong kok ngene bareng. aku mlebu mau miyak penonton oke ra mungkin aku ket mau ngenang ini ngapa? Bokongku ki ming siji lho. Wis semen ra apa-apa. Ayo no apa? Nyuwun ular kambang mawon nggih. Oh, siap baik. Justru ini anu apa jenis beda dengan yang lainnya. Ya, lain dengan daripada yang beda. Lain daripada yang lain maksudnya. Iya, Mbak Mimin kok wingi wis kutut manggung Kutut manggung. Teteh, saiki rekaman dadi ora ming dipandang sebelah mata. Wah, kae Apri iki sane ming lagu-lagu bangsa Gubuk Asmara mboten nyatane ya budaya tenan ular kambang ya iso. Nggih, sak saged-saged kula menika. Nah, kakek anu ngombe-ngombe sik ra. Udah. Tak cukukke. Wis. Patune dhek isih Nek ngono tak nek ngono aku tak sing ngombe. Syukur kowe. Arek kejengkang. Monggo Pak Geter. Janar gunung ukuran pun darepi Kae Mbak Mimin kok meneng bae. Mendem di kekepondo mau. Haja laran yen jangkane durung teko. Iki ring-ringan apa to ki? Oh, Mas Geter iki ngono apa to? Jane kondang aluse lho. tak ketruk lho kowe kok. Kok le. Aku karepku nyorongi adikku nggo pengenteng-enteng. Ayo coba nek pancen iki ayo. Neno aja leren. Lho apa jam 12 kok ora leren.
Iki wangsalane ngoten. Oh iya. Yen jangkane durung teka. Lah piye? Ora diringi blas. Lah ya aku Durung ngendang. wayahe kok. Terus cakepane piye bar ki? Wis kaki lho. Piye to men kok ora ditutuke? Aku ki modal ayu wis madul ki. Oh dicegok ki. Ayo no. Aku mbiyen cita-citaku ya ndek bojo ya sinden ngono. Nggih Kang Mas, menika didikan kula. Kok seakan-akan Siswa kula dados kula menika duwijanipun. Oh, sampean gurune niku. Nggih, guru menipun. Menika Oh. siswa kula. Mbok coba sampean lur kambak. Nah, yo Siti ae. kok Apa jaremu nek gurune kok barang di Sampun dipun wakilaken putra kula kados panjenengan wakilaken kalih asisten panjenengan sampun. Lah nek kula pengen krungu suarane gurune. Mboten kemawon lah kula kepengin ngrasake diruket anu juragane. Siapa menabur dia akan menuai. banci dilawan. Banci dilawan. Mula mau njak aku njok diruket dadak perintah wakil saiki. Sorry ya. Mula nek iso tandang dhewe kok aja kulino wakil, rondo wakil. Apa-apa wakil. Dilakukan sendiri. Aja kulino metek-leke wong. Ayo cium sekarang. anu ruket sekarang. Iya, Mak. Wis ora wis. Aku wegan kon kekeban. Mengke nek teng Klaten mboten kula amperke lho panjenengan. Ya tetep mara kok ora dampirke piye. Saestu pinara. Oh, jelas kok ya. Sih, ke sepanjang jalan martak portal. Tonggo-tonggo deretuk mulih kumahe dhewe. Lah kula niku tenggone sampean niku malah kleru kok. Jare jejere omahe rak jaratan. Nggih. Bareng kula sopir kula mandeg nang garap jaratan kula. Loh, Mimin wis ra ono. Niku sanes kula. Lho lah jare romo pinggir jaratan kok. Pinggir jaratan kok mlebet sekedhik kirang langkung 50 meter menika gubuk kula Kang Mas. Mangke menyang penyanyi sampun cumundhuk wonten Klaten, mengke dipun rehab panjenengan dadi omah loji kados ngendikanipun Mbak Apri. Oh, nggih. Ning butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Omah apik nek ning dalam suasana rumah tangga ora ayem tentrem antane putra karo bapak wani, bojo karo garwane sia-sia menika dadi ora tentreming ati. Dadi bukan istana, rumahku adalah istanaku, ning kuwi rumahku adalah nerakaku mergo ning kono rada ayem lan tentrem. Lho, pentingnya komunikasi dengan pasangan. Monggo dipun komunikasikaken Kang Mas. Lah lho kula wangsalane cetha to. Butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Lho, dadi koyo kowe nyambut gawe dibayar akeh ning kamu di bawah tekanan menyakitkan. Dibayar atau disangoni rapat akeh ning kono suasanane menyenangkan, ayam tentrem, krune luar biasa, dalange kooperatif, sinden-sindene cantik-cantik menarik ngemok dhewe ning tentrem ning ati. Dadi nek didhawuhi Pak Suno paribasan rindhik asu digitik langsung. Lho, aku ngono kuwi. Asune sapa asune? Maksudnya itu saking cekatanipun nggih, oke siap. Oh. Ingkang ringgit sinten garwa panjenengan? Oh nggih, aku ya langsung. Sapa garwamu? Mas Eno. Ket mau kok gur ngerah Pak Seno wae iki wis jenengan legani. Terkok kene apa? Lah niki adek kula Kak. Jenengan legani sekedhik mawon kersane mboten kumat niki. Mboten. Aja ngono, ada sesuatu yang kita umbar ke publik, tapi ada sesuatu yang kita keep berdua. Contone. Carane kok jagong, digandeng garwane kan semua orang tahu, ternyata setia. Tapi ada sesuatu yang hanya kita berdua yang tahu tidak untuk dipublikasikan. Apa kuwi? Ya aku karo Pak Seno kuwi tak delik rapet-rapet. Lho tak ora kok sembarangan peh geleman lho diler ning muka umum. Engko nek padu kabeh tanggane ngerti. Ra sumbut ngono ki jenenge. Saiki napa mengke Kang Mas? Anu sing anu niku. Kleru meneh. Ngetek wae. Ya neng pamun. Napa lo kamale? Pamundutan menika Mbak Ana Pertiwi. Ana Pertiwi. Yo jumeneng sik. Nyuwun lagu apa ki Kadung Tresno. Nggih, iki lho buktine ora goroh aku. Wis ditransfer. Ya, di alamatke rekeninge Mas Indra kae sing nyetriming kru Dalang Sena Channel. Oh iya, Mas. Matur suwun. Ana Pertiwi.
gingsul ana pertiwi iki loro ketok manis. Aku kok gingsul 8 kok malah ra patek. Kuwi merongos kuwi gingsul. Ya ampun. Nyepelek iki ora merongos ya, ora merongos. Pancen raiku le kemunduran. Iya. Ayo nak. Nggih, Sukina sehat. Alhamdulillah no, ya. Iki ketoke sithik ning atos lho. Sukina Sukina sehat. Ya kudu sehat to, Nduk. Jenenge wong kudu akeh mangan godhong-godhongan. Terus kudu akeh mangan jangan katu mudeng ra. Supaya asinya nanti lancar. Dong katu saiki do ra mudeng. Dong katu ki apa to? Men asine lancar. Terus akeh mangan daun-daunan, godhong-godhongan. Wong wedhus ae kok mangan daun-daunan ki. Men anu seger awake, seger bayine. Aja kokean mangan es teh ndak bayine gedhe ning jero, luwung men gembrundung ning jaba. Kuwi wong tuwa iki lumrahe nek ibu hamil karak sayur-sayuran. Nek Mbak Mimin ora kok Kenapa? dong jati kok kuwi dong jati alang-alang aku ngono tak pangan kok aku suket tepi ngono kuwi aku Lara ati. Lah ya bayem meri barang ngono tak pangan kok. Kayak meriki napa? Nek bayem sekul ra alus, bayem meri iki sing ana rine kuwi dadi wong kene iki. Kang Mas. Piye? Ayo nak pamundutan kadung tresna. kadung teresno. Aku lagi iki lho mayang kok kepoyo. Lek kepoyo ile. Kok mung dikung Mas Keng Mes karo Sukimen ki dadi malah kaya gila aku. Mung sak Kang Mas iso ngerontoke jantunge Piyai Kakung ya, Nduk. Mung sak Kang Mas Kepoyo lho. Ah ngagem pempres menapa kula tatur Kang Mas. Caket mrika. Mboten monggo nok kakek. Oh ya tau kurang ajar karo aku lho, Mbak Mimin kuwi. Bapak kenapa meleh kok ya Bapak mung sarwa kleru lho. Lah wong ngetutke aku nang ndi-ndi ki bareng aku nguyuh ki dilokke to. Dilokke pripun? Kang Mas, napa awrat kok dicepengi? Kudune wis ngerti. Nek wong lanang karo wong wedok ki malah kuat wong wedok to. Lah piye to? Lah nyon wong wedok nggawa loroe kuat. Wong lanang nggawa anu ndak ditulungi. Gah ndak saru meneh. Wis rasah gah. Ya Allah, yen pangapunten Gusti Allah, betek-betek pengen nyenengaken warga Nanggulan ngantek lambeku cerotohan iki bukanlah Mimin. Ini bukanlah Mimin yang keluar tadi, bukanlah Mimin ya Allah. Nyuwun ampun ya. Jare dicekel iki tenan ora, Lek? Yo nek ra cekel yo tekan dindi no. Wis tak mangan telo wae Pri, gak balake gerniso. Pak Suno jane pancing lho, aku wegah lho nek ngantek nek sesuk ana berita-berita aku ndarani wong Ora aku ki ngopo sih? Lah nyen mau mancing koyo ngono. Lah wong kowe sing ngelokke kok. Aku sih berusaha Kali-kali ora ngelokke aku. nggih leres. Nang Buri Kelir kae. Lah nggih. Ayo, sampean teko sore, aku yo teko rung munggah pangku aku nang Buri Kelir mumpung Buri Kelir kebon. Aku yo awrat no Mas kok dicepengi. Aku yo ndasmu ya. Menika enten tutukane kok. Muni piye? Nek awrat mbok disendekke tembok. Apri. Apa awake iki lho, Le, nek abot ki karo senden tembok ngene. Pasane apa? Bosok. Ayo nanu Dewi. Ayo. Aja cekel mek tak mangan telo wae mung ndak omongan ragen. Rina wangi dadi ati Dengaren di mama. Apa Mbak Ayu? Aduh. tanpa dahar tanpa nendra Ya monggo. Pripun? Monggo bentuke kaya tiwikno ya tak kekep tenan. Wong bentuke kaya genter ngono. Pralon patang dim. Piyai Kakung ki nek ora seneng ora kurang ing panacat. Nek agek seneng ya ora kurang ing pangalembono. Ora apa-apa, mbiyen katon apa, saiki katon apa.
Dhisik arep ngresake paribasane esuk nggo sore nggo esuk nggo bengi dilakoni saiki kekipo-kipo. Biyen katon apa saiki katon apa? Mbok tekan sok mben ki tetep katon lanang nek kowe iki kok dadak. Kowe serik nek aku kawengku dening Mas Eno. Ya ora. Lah jenengan ki apa wis selak kedereng tenan apa piye? Ya wong wedok nek gelem ngakoni lho. Nyun sewu Mbak, nek gelem ngakoni jane wong wedok iki ora digrayang wong lanang rak ya jane pengen to. Lho nek gelem ngakoni lho. Lho nek saiki ngene wae lho. Iki soal bukan masalah ini saru atau tidak. Ya toh. Jadi memang itu salah satu kunci kesuksesan rumah tangga adalah salah satunya itu. Loh, ini yang berkualitas loh. Bukan masalah kuantitasnya aku tuh bedino ping 10 ora. Ning paling ora kualitasnya loh. Jadi main ono di situ tuh media untuk semakin merekatkan kasih sayang suami pada istrinya. Jadi jangan diambil sisi negatifnya, positifnya ya nduk. Mung kadang kalau wong wedok ki ora kawetu. Mas aku njaluk ngono ora tau to. Nek wong lanang rasah ngono ngebaki kulah nyapu latar. Lah ngono ki berarti wis tanda-tanda. Engko bengi mesti yatah mbokmu. Caper berarti nggih. Lah iya mung nganggo sanipa. Rambatan. Wong wedok bikak wentis sithik ngene ya jane wis pralambang. Nah, anake turuke kamar sebelah ngono ki pralambang. Jane nek kadang kala sok ora nganggo pralampitan ngono do ora mudeng dadak di mlahake menika klentunipun. Dadi kudu nek kowe ya ngono to, Nduk? Nek wong alusan ki ya ngono apa ora? Mboten. Pertanyaanmu geso tok kowe. Gibah. Ayo nok bacutke nok. Ayune. Nyenggol mbok ngeten. Lanang lho iki lanang lho. Lanang lho. Oh iya. Oh iya. Lali to kowe iki. Kayung yon marang selirane Neno tansah kumawanging netra kok gemremeng napa to jenengan? Monggo wong ayu. Nggih napa jenengan? Mboten penyakit mawon mangke kula leresaken menawi dereng jumbuh ngaten Oh nggih. nggih. Adune ra godak. ya aja cedhaki. Arep dandan wedok nek cedhaki busine mletik. Busine pun ngupil kok. Kang Mas Lowatine bojo dibuka lho. Engko sanes busi. Lha apa? Akar tunggang. Jero ati Kadung kadung tresna neno tan liya amung seliramu satemah lara asmara ya lamatus katon tejane monggo ya Diana Pertiwi. Sampun dipun pinangkani wong ayu. nek saiki wis mulai gelem joget ya wis apik ya Nggih. biyen kon metenteng kaya reca